kapiarsa suaranipun lir ombake samudra kebareng atur wuninga kagem hanggemeni wekdal wonten ing wekdal punika kasuwun sepindah panjenenganipun Bapak Lurah Dalasan Ibu ingkang angka kalih Ibu Kadus sekalian ingkang angka 3 Bapak Suparno sekalian lajeng keluarga ageng saking Bolon kasuwana lir gumantos hanya keti putra temanten sarimpit saperlu kapundhut foto pakurmatanipun mekaten matur nuwun sumangga Yanis Nada Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih kasalipun berkah barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin nuwun kawula nuwun karahiyan Anandreman Sosih Wiloso Gusti ingkang mau agung mugi tansah kajiwa kasarira katur sedaya para tamu kakung putri ingkang mula panjenengan para sepuh bini sepuh dalasan sesepuh sedaya saestu kula bekteni ugi kadang muda taruna ingkang kula tresnani. Bapak Ibu Kang Putri para tamu kakung kang kinurmatan ngaturaken kawilujeng arah panjenengan wonten wasana kang gilar saking keluarga besar ingkang hamba gugati panjenenganipun Bapak Sihwandi sekali Ibu Setiawati wonten Lemanggung Pancan RT 3 RW 6 Ngasem Colomadu Karanganyar Tentram. Kemenika
wontenaken adicara boyong temanten Bagus Handi Setiawan sampun dap kalian Roro Ayu Verina Ayu Saputri saking kebesaran panjenenganipun Bapak Budi Siswanto saking Ibu Listriarini pidalem wonten Winong RT 3 RW 8 Krakitan Bayat Klaten bersinar. Ugi donga dinunga kunjuk pinanganten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi enggalo pikantuk momongan putra putri ingkang soleh ugi soleka amin amin Allahumma amin. Siang kalenggan bareng panglipur para kateng seniman lumantar campur sarinya Indonesia Yudis Nada kabar kawasani Bapak Yudi Kamijil saking Gonggangan Bolon Colomadu Karanganyar Tentrem. Siang menika beto Triwidawati ingkang asung lipur kula tepangaken setunggal Bapak Nyawiji ingkang mijil saking Kartosuro. Ririn Orlando semangat. Yo adik yo. Ada lima di langit amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan bernyanyi jauh tinggi tempat kau berada. Yo, sehat Mbak Ririn? Siang Mas Is. Sehat kok siang kok ya? Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Kuping iki rada wah ya. Bar gluduk Oh, iya. Ora dadi ngopo kok ya? Ingkang kaping pindho Kang Mijil saking Klaten bersinar wonten di ajeng Vina Naro Tama semangat. Ada lima rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau dar hatiku sangat kacau balonku tinggal 4 gara-gara Yo ingkang pungkasan ingkang mijil saking Sukoharjo sawanipun wonten diajeng Ayu Somel semangga Yai. yo bintang kecil Asal. di langit yang biru amat banyak Menghias angkasa aku ingin terbang dan bernyanyi jauh tinggi ya kula piyambak Mas Ismogol ingkang mijil saking Pasar Kritian Utowarjo ngaturaken wilujeng siang wilujeng lelegan kanthi skeca sinai mirsani Purnasima lumantar Yudis Nada salam pamuka Al Ardi. Kunjuk sagunging keluarga ageng Besan Sutresno saged tolir gumantos hanya ketip putra temanten saperlu kapundhut foto pakurmatan matur nuwun. Susah hati
Nggih sagunging para lenggah pratangga putri ingkang kinurmatan mengaten kala atur salam pambuka. Para datang siman lumantar yudi senada kang mijil saking gonggangan Bolon Colomadu Karanganyar tentrem.